Piye, Dur? Selesai. Selesai piye? Antaséna tangane man kaya bego. Ngantil sila kula tisis nganten niku pandangan ilang semua. Peteng kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke set duantil nganggo tangan tengen sak kayang-kayange. Niki untuk kula panjenengan. Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Bedhel pinten, Man? 1 2 3 no. Aduh. Bles. Glecak candak rambut kula duntel banting sidhen. Lagar tanging sikile Antasena gajur lai kula ties. Wah, mesakake. Kula ora apa-apa, Man. Oh iya wis. Kula crita niki. Ya, ya. Bareng wonten ning candak sila kula cek blesek masuk. Sing ngantem Antasena. Oh, Ning Sena niki. oh. Ulang nganggo onta. Tonjo tangane semene. Ayo, mundur kono. Asem. Lekane al gleleng malah kalah. Jan. Pancen wis pinesti dilatih Sang Maha Kuwasa. Ilmu gati lek iso menang kalau copo-copo wis jan man ora ono dalang sing keblingel apa ya, Man? Piye? Ora ono dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-sekali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Hati nek ra tanggapmu wong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Lho ya mbok menawa ndonga ngersane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ana ora. Selak kepengin selak kepengin gelut. Oh. Mungsuhe Antasena. Tenane. Tenan. Sesak gedakan iki nek nganti jejagone Kurawa sing jeneng Citraksi ora iso ngalahke Antasena. Lulu wong kula kukut jagat kula. Oh iya. Mamang tonton, Man. Wah, ketok gagah. Nggih. Sesampeyan ampun teng riku ndak nutupi. Oh, nggih. Nggih, Ndara. Kuku kula tantange. Ya. Antasena. Anakku ngger Antasena. Pak De Citraksi. Heeh. Arep ngopo? Ajak gelut po? Nek kowe tak kena tak pre-pre-prenggake becik, kowe mundur musik anu. Mumpung durung ketemu aku. Nek nganti ketemu aku, kowe padha karo ancur uripmu. Nek Karto Marma Dudurma Gati Swatama kena tok anggap enteng. Ning nek Citraksi aja tok sawang mata sebelah. Nek wani rene Pak Dewi ora aku ki omong. Tanganku wis gatel iki tak nggo ngantili as. Waduh. Dene, Dos, ibu kula tak mboten sah maju. Kula tak ngaso. Lemu akon wong tuwa nang mburi iki mau ngopo ya? Hah? Lemu akon wong tuwa pindah mburi iki mau ngopo? Kok bareng weruh sumbare Antasena kok dadi kowe miris kok merono. Ming arep mlimpil moh perang cakae. Cit. Lah kok isih makan iki rek.
Dimas Arjuna kula wonten dawuh ora pati nduga mana ingkang sowan kaya atmajamu anakku ndrep sila geni kelawan anakku ngrandu gumbala yayi kula malah kaget Koko Prabu dene wisanggeni kalanggan sak mangke sowan wonten praja ing Amarta mugi katimbalana menapa wigatosipun ingkang putra menika iya ya yayi mara coba tak timbalane ya Dimas Koko Prabu kula sumanggaaken wisanggeni anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap kababaro dadi pakarti ya nggih padha kanthi harja sak praptamu kulub bocah bagus wisanggeni antuk pamujine Siwa Puntadewa negara Ngamarta slamet tekaku niring sambikala aku ngaturke sembahku katur ya wa iya ya nggih ndak tampa ora liwat pangestu ning wakmu wae tampanana kulub tak pundi ndadekake jimat Antasena padha raja sak praptamu ya nggih slamet Pakde niring sambikala sowanku aku ngaturke sembahku katur ya Pakde Punta iya ya nggih ndak tampa pangestu ning wong tuwa tampanana Antasena ya ndak gegem ndadekake jimat wah bisa geni padha raja sak praptamu Bapa Njodipati slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Bapa Njodipati ya pangestune bapakmu Tampanana ndak gegem ndadekake jimat cah kucluk padha slamet wah cah kucluk padha slamet Kakang Antasena dibagekke karo sing wong tuwa kok meneng wae ben aku jane ra seneng nek diundang kucluk ya aku ra seneng nek pancen ra seneng duwe anak Antasena ha piye carane kok njur aku diundang kucluk nek Gatotkaca anakku nggih Gatotkaca anakku nggih Antarja nek arep ketemu aku cah kucluk mbok biyen bayi didake wis Pak mati malah atiku ora keloro-loro aku tak takon karo kowe takono waton iso tak jawab kowe ra iso ndodhok ra iso basa nek ora kucluk piye lho iki jeneng menekke awakmu dhewe lho iki saiki tak takon upama Werkudara kuwi ora iso ndodhok ora iso basa nek duwe anak mestine ora iso ndodhok ora iso basa nek sampeyan gelem menggalih gelem mikir anakmu sing tus tenan ki aku iki banyune Werkudara tenan merga padha kowe duwe kuku aku ya ngingurake tang cendhek ngono dadi anakmu iki tenan ki malah aku ning nek duwe anak kok sopan kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja iso nyembah iso basa kae justru ibu tok curigai selingkuh ro sapa gundulmu wah malah ngisen-isenke wis slamet karepmu ora karepmu lungguh nang kono ya sak karepmu minggat ya sak karepmu Kakang Antasena karo bapakne kok wani wis kowe ora usah cerewet ni iki perkaraku engko iso lho geger bapak karo anak iso lakone dadi Antasena Krida Mandala Krida wisanggeni padha raja sak praptamu nggih cah bagus Bapa Werkudara slamet tekaku aku ngaturke sembah ya Bapa iya nggih ndak tampa Antasena cah bagus padha raja sak praptamu nah ora ngene iki rak penak to Antasena cah bagus slamet Lek sembahku katur ya Lek mbok paman apa piye kok Lek paman iki rak isaku nyeluk Lek ya wis tampanana sembahku Lek iya ya Antasena ndak tampa pangestuku tampanana ya nggih tak pundi Lek Janaka wisanggeni Antasena padha slamet wisanggeni Antasena padha slamet paman kembar slamet tekaku aku ngatur sembahku katur ya paman wah paman kembar aku ngaturke sembahku katur ya Bapa Nekula Sedewa iya ndak tampa pangestuku tampanana iya ndak tampa pangestuku tampanana gandak bleguduk suaru gembol sumarante hawala
Putuku ngger wis anggeni kowe padha raja sak praptamu kulup. Cah bagus wis anggeni. Lho. Kakang Antasena, piye? Iki kok Eyang Durna nang kene? Ha ya wis ket mau aku wis weruh lenggah nang kono kok. Lah kok kadingaren temen kok rawuh nang kene? Mbuh sajaya ana perlu. Ha piye? Beteti saiki apa piye? Lho. Aja ngawur kowe kok apa-apa kok njur beteti saiki. Slamet, Mbah. Bektiku katur ya Mbah Sukalima. Oh iya iya, heeh. Penakno lungguhmu ya ni, wis anggeni putuku. Ya wis ora kurang keprayoga, Mbah. Antasena karo wong tuwa mbok aja kaya ngono. Kowe padha slamet sak tekamu Antasena. Wis Mbah Sukalima. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya iya, tak tampa pangestune mbahmu wae tampanono ya Antasena. Ya, heeh. Dek kapan kaya aku ning Sukalima lho, Mbah. Loh. Apa iya? Heeh, ning ora liwat ngarep, aku liwat mburi. Niliki Mbah Putri ning gedhokan kok neng jaba malahin. Loh, Mbahmu Putri neng jaba? Heeh. Katokan ora? Ora, wong jaran kok. Ah, nek ora ya wis ora apa-apa, wis ben engke wae ben saba. Mbahmu Putri kae senengane rasa saba nek awan. Oh ya wis, ya wis. Mula terus tak kencang neng cagak. Aja nganti lunga. Terus tak tumpaki. Loh. Kowe numpaki Mbahmu Putri? Heeh. Tak jak mubeng endi? Ya minta jam mlaku-mlaku ndak sikile Mbah Putri kuwi ora apik engko kedadiane mergo nek kaya ngono kae kudu kerem nggo mlaku-mlaku. Wis. Penakno lungguhmu ya Antasena wis aja omong meneh ndak nyelekit ning ati. Iya. Ya Mbah diprayogake ya Mbah. Heeh, wis ora kurang kepenak praptane Mbahmu ning negara Ngamarta kene. Wis anggeni ana wigati apa dene sira sowan ana ing negara Ngamarta sowan marang wong atuhamu kabeh. Wis dikeparengake matur wa. Ya wis ndak keparengake. Sewu-sewu keluputan kuwi aku nyuwun pangaksama ya wa. Satenane sowanku ana ing negara Ngamarta kuwi ora kok kepengin Lasarta duwe perlu marang Siwa Darmakusuma kuwi ora. Nanging aku mung goleki Bapa Janaka, ya kuwi wong tuaku. Sira ngupadi lawan wong atuwamu ya kuwi kadangku Yayi Janaka. Iya, wa. Arjuna kula wonten dawuh digoleki anakmu ana wigati sajake. Wis anggeni ana apa kowe goleki karo bapakmu nggir cah bagus. Budal saka Ndrapsila geni pengangkahku mung kepengin sowan karo Bapa Janaka, mula aku nganti karo kakangku, ya kuwi Kakang Antasena. Sejatine ana atur Bapa bakal ndak aturake marang Bapa Janaka. Anakku wong bagus arep matur apa? Piye, Kang? Wis gek saksek wae. Apa sing perlu tak aturake daturke. Nek bapakmu ora kecunggah, ha kowe karo aku mengkari mikir supaya kelakon apa sing dadi penjangkamu ngono wae. Aku setuju karo unek-unekmu nih. Sing jeneng anak kowe nglungguhi tembung opor bebek kuwi mentas awake dhewek. Aja kulino sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja kulino sumendhe karo wong tuwane. Dumeh bapakne duwe derajat, duwe pangkat terus wongah sesungaran, gleleng. Lah kuwi ora apik. Kaya karepmu kuwi mau njaluk pangestu tok wae, nek wis dipengestoni terus kowe karo aku mangkat apa perlune. Ngono, Kakang. Heeh. Ya, aku tak matur ya, Kakang. Ya, ana wis kewis. Bapa Janaka sejatine nggonku arep matur marang Bapa Janaka kuwi aku kepengin mungkasi jejakaku, Bapa. Tegese piye kowe arep mungkasi jejakamu? Aku kuwi tresna karo suwijining wong wadon. Mongko barang tak pitung-pitung, bareng tak gelar tak gulung, wong wadon mau pancen pantes minangka dadi jatuh kramaku. Tegese aku pengen palakrama, aku pengen rabi. Neng Bapa Janaka ora usah dadak bingung. Aku tekan kene iki ora kok njaluk ragat Bapak Janaka, aku njaluk tulung karo sampeyan kon ngrabeke ora. Karepku aku tekan kene mung butuh nyuwun pangestu karo Bapa Janaka, rabi mau arep tak lakoni dhewe, ragat arep tak ragati dhewe. Apa kang dadi kebutuhanku bakal tak cukupi dhewe. Bapa Janaka mung kari mengestoni. Wis anggeni apa? Yen caramu ngono kuwi tegese kowe mirang-mirangke wong tuwa. Lho, mirang-mirangke wong tuwa piye? Ing atase Janaka iki bapakmu, mongko bapak lan ibumu isih meger-meger urip. Teka kowe rumagang dhewe do nyono cerak nyono padha mestani. Yen to Janaka ora nglungguhi tembungan anak polah bapa kepradah.
Wis anggeni, aku ora mathuk, aku ora sarujuk. Yen kowe arep ragat dhewe, yen kowe arep budidaya dhewe. Yen perlu kowe matura, putri ngendi sing dadi woting atimu, mengko bapakmu sing bakal nglamar. Apa yang dadi kebutuhanmu bakal ndak cukupi saka Madukara. Tenan apa piye kowe? Aku ki wong tuwa wis anggeni. Yen wis ngendika kaya ngono, ya mesti bakal tak lakoni. Kakang Antasena, piye? Bapak arep ragat, wes malahane awak dhewe ra cucul. Nek perlu njaluk ditanggapke wayang ngono nih guys. Sing apik sapa? Ora ana sing apik saiki wis. Wis rasa wis jadilan wae. Oh iya. Nek bapak arep ngragati aku matur nuwun banget. Sabanjure sapa sing dadi woting atimu wis anggeni? Aku tak matur ya. Iya. Aku kuwi kepengin rabi karo putri saka Pertapan Cakrawala, anake Begawan Dewa Kartika, kang aran Dewi Kencana Resmi. Wis ngono wae, saiki bapa ndang budal ning Pertapan Cakrawala, tembungna karo Begawan Dewa Kartika, anake wedok sing jeneng Kencana Resmi arep tak dhaup, arep tak jak urip bareng nganti tekan entek lelakon ing Wisanggeni. Kencana Resmi. Iya. Anake Dewa Kartika. Iya ke Bapak? Pertapaning Cakrawala. Iya pancen bener. Wah, syukur. Modar kowe. Wah, ora nggugu karo genemane wong gerang. Saiki rasakno durung kelakon wis kesandung wirang. Nyaguhi wong kono-kono. Anake dhewe arep rabi, mongko sing wedok padha sing digayuh. Wah, rasakno. Werkudara. Apa? Diem. Ya. Diem. Ora san dadak kaya ngono kuwi. Wah, aku ra guneman karo kowe. Ning nyangkut aku. Aku guneman karo adhiku lanang Janaka. Wah, kandhani ora gugu. Kok sik barang aku matur yen aku kepengin dhaup karo Dewi Kencana Resmi kok Bapak Janaka terus mangu-mangu. Gligapan paningale kaya wong ora tajem kuwi ngopo? Wisanggeni. Apa? Yen manut karo bapakmu mbok golek wong wedok liya wae Wisanggeni. Aja Kencana Resmi. Putri Pertapan Cakrawala, anake Dewa Kartika, aja yo nggir golek wong wedok liyane. Yen perlu widodari, pun bapa ora bakal wang-wang gayuhke kelawan anakku lanang Wisanggeni. Heeh, Wisanggeni. Heeh, kowe golek wong wedok liya. Ah, nek perlu kowe wong seneng wong wedon saka Pertapan Sukalima, kowe kandha. Masyarakat Sukalima sapa sing tak senengi? Mengko nek pancen ana sing duwe anak ayu, tak tembunge. Engko nek ora entuk tak obonge omahe. Waton kowe gelem golek wong wedok liyane Kencana Resmi, ning aja Kencana Resmi ya. Wisanggeni aja kuwi. Wah, nek aku Kencana Resmi. Wah, wong tresna kok kon pindah-pindah gon kuwi ora bakal kelakon. Tresna kuwi ya tresna, siji kuwi ya siji, aja nganti mangro paningale. Tresna kok dijiat kuwi cara ngendi? Wong rabi iki kaya ewadine wong keplok. Nek tangan loro bisa muni, nek tangan siji ora bakal iso muni dilakoni. Wah, aja golek liyane. Golek liyane tak gecek ndasmu. Werkudara ora entuk nganggo anarkis. Kene iki mung bujuk nganggo tembung kok kowe nganggo digecek sirahe barang. Wah, tenan bocahe wedi. Ora kaya ngono kuwi Werkudara, ora sak penake kaya ngono kuwi. Kena ngopo Bapak? Lah kok Bapak dadi kaya ngono? Ora ana apa-apa, Nggir. Ora ana apa-apa, ning tak jaluk liyane kuwi. Ora. Bapak goroh karo aku. Bapak Janaka goroh karo aku. Wisanggeni. Bapak Werkudara piye? Bapakmu bingung. Mergane wis saguh ngrabekke manten saka Ngastina, ya kuwi kakangmu Lesmana Mandrakumara. Sing jaluk tulung Durna bapakku. Monggo bapak wis kebacut saguh marang bapa gurune, monggo aku wis elek-elek. Sadurunge kowe teka mau rembugane, Janaka arep tekan Ngastina. Ngombyong manten lanang saka Ngastina nyang Pertapan Cakrawala. Wah, mula bareng kowe kandha yen kowe pengen dhaup karo Kencana Resmi. Bapakmu bingung. Bapakmu abot sapa? Wah, abot wong liya, anake ketayalan rabi dhewe. Rasakno, syukur kowe. Werkudara, wih lah bocah iki.
Bratasena Bimasena Wijayana Bayu Pamungkas ayo. Ora kaya ngono kuwi ta? Mbok ya sing apik. Senengane malah badarke lakon ki piye to kowe Werkudara? Kagyat risang kampirangu rinanggul kinempit kempit dosang reknaning bawana Oh, dadi perkarane ngono kuwi to, Bapak. Bapak ora usah susah. Bapak Janaka ora usah sedih. Aku mau ora matur to, aku pengen rabi ming cukup mbok pengestoni. Aku ora njaluk mbok ragati, aku ora njaluk ngrepoti wong tuwa. Ning tinemune Bapak sing ngendika dhewe. Ora usah dadak kodeng, bingung penggaling Bapak Janaka, ora perlu tok penggalih kanthi jero. Aku arep rabi dhewe, Bapak Janaka menyang Ngastina gandeng puwit sing wedok kuwi padha-padha. Aku ya nggayuh. Kakang Lesmana Mandra Kumara ya nggayuh. Upama mengko kecekel aku kowe aja isin lho, Bapak. Kowe kalah karo anakmu, kowe aja isin. Wah, modar kowe. Wah, nek aku disen-isen anak, sirahku lho tak jebleske nang tembok. Wah, lah mau ora dijebleske? Mbuh, ragu neman. Mau kowe kalah karo aku ora jebleske? Ora guneman. Wah, kowe kalah njur ngeplak to senengane. Aku arep rabi dhewe, aku arep ragat dhewe. Bapak Janaka cukup mengestoni. Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes Wisanggeni? Waduh, le sekolah ki dek kapan to iki? Kok do duwe pangkat dhewe-dhewe iki? Ayo cah kompak kok ya, Mbah. Saora-orane aku Insinyur Wisanggeni iki Dokter Andes. Nek simbah rak wis karo wis ora M. Wis gabuk aku wis ora iso apa piye. Kowe iki senengane ngomong sak penake dhewe ora. Aku tak mangkat ning Pertapan Cakrawala, mung kari adu landheping pacul. Landhep pacule Bapak Janaka apa landhep pacule Wisanggeni wis ngono wae. Ning Siwigati aku njaluk pangestu ya Bapak, Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes Wisanggeni? Mangkat saiki. Ayo tak derekke.
Kakang Durna. Sampeyan kok pun sareng tindake kalih Raden Janaka. Lho niki lho. Contoh Dik Patih contoh. Kula pun diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang anak kula pun Panangga Pandhawa pun Janaka. Mboten kanthi raos ingkang rekaos. Kula saged mboyong dhateng pun Janaka piyambakipun sagah mala kramakaken inggih menika pun putu kula Lesmana Mandrakumara. Wih, ladalah syukur. Syukur Kakang menawi kados ngaten kula nderek bombong, kula nderek remen. Nggih, Dik Patih nggih. Lajeng keparipun Kakang Prembanduna. Nah, niki Janaka ajeng kula kanthi teng negara Ngastina. Wigati nemoni kalih putu kula Lesmana Mandrakumara. Sampeyan mang disiki laku. Disiki laku teng pundi? Disiki laku teng Pertapan Cakrawala. Sowan ngersaning Begawan Dewa Kartika. Nglamar Kencana Resmi. Nek dilamar dening Karasata Kurawa Kencana Resmi ora diwenehake, Purbawasesa tak pasrahke marang Adipati Harya Sengkuni. Ngoten Kakang. Nggih. Nggih, nek ngoten kula ngestakake dawuh kula tak mangkat teng Pertapan Cakrawala ngrumiyini tindake Kakang Durna. Nggih, mangkat riyen. Kula mengke nusul bareng kali Janaka, kali Lesmana, kali ngombyong manten lanang sisan. Merga nek Janaka wis gelem berarti pengombyonge temanten lanang saka negara Ngastina. Kula kinten mboten ajeng gagar wigar panjangkane putu kula Lesmana Mandrakumara. Nggih, Kakang Durna kula tak dhisik. Mang dhisik Dik Patih, mang dhisik. Mugi miludaning karya nggih, Dik. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratinta Wisnu kang pratinta kok raine terus pucet ngopo nih? Ketrucut gunemaku, Kang. Ketrucut sing endi? Aku matur ngesaning Bapak Janaka, gandeng Bapak Janaka wis sagung ngrabekke manten saka Ngastina, mula perkara iki mung karo adu landheping pacul. Sapa sing iso mboyong Dewi Kencana Resmi ya kuwi ingkang bakal dadi jatu kramane. Lah iki padha karo rak mungsuhku rak bapakku dhewe to, Kang. Aku iki senengane nek omong ora tok pikir. Grusah-grusu ora nganggo dipetung. Mongko bapakmu kuwi mesti kaning wong lanang. Nek sing jeneng wong wedok jedhaki bapakmu kok ora klepek-klepek kuwi. Aku tak weruh wong wedok iki engko nek Kencana Resmi tekan kono, bapakmu tekan kono, Kencana Resmi kowe ben dipek Lesmana. Terus Kencana Resmi saguh mergo keperanan karo bapakmu, kowe wis jeng cilaka kowe. Waduh, mati aku, Kang. Lah mati kono. Kowe ora edan lho. Aku kuwi ndek gegayuhan ning kok kowe sajake ora nyengkuyung. Sing kandha ora nyengkuyung sapa? Kowe nang Ngamarta tak tutke. Aku tok undang manut, tok jakne ndi-ndi manut. Lah, nek pancen kowe saiki nyengkuyung, saiki tak tanting kowe sago ora. Tanting perkara apa? Upama klakon lan orane nggonku bakal rabi ki mengko iso ya saka sampeyan, ora ya saka kowe kira-kira sago ora. Aku jenenge kowe mejokke wong tuwa ngono kuwi. Terus maksud lu? Kowe sing nglamarke aku menak aku rabi ragatana ya Kang. Wah, lah iki. Iki celeng aku arep tak nggo jukuk BPKB. Lah kok dadi malah tok rusuh iki piye to ya? Ning gandeng kowe adhiku, aku ora bakal wegah nih, aja kuwatir.
ragate pira, tataane apa? Neng kanthi adhiku lanang ora kelakon rabi, aku isin. Lah rak ngono. Kuwi nek omongan ro petel lah rak ngono kuwi. Ora omongan karo aku. Lah iya piye? Karepku ngono kuwi lho. Lah iya terus saiki piye? Laku sing sepisanan kudu tak lakoni piye? Kowe mangkat ning Pertapan Cakrawala. Nek wis tekan kono, nglamar. Lho. Lah nglamar kuwi rak wajibe wong tuwa to? Aku ning mburimu, mengko aku wakilmu. Ning sing ngomong kowe. Nek Kencana Resmi dilalah gelem karo kowe, aku wakile, aku walimu utawa wong tuamu. Tanda tangan ning buku nikah ki ora kudu wong tuwa, wakil ki entuk. Entuk kok, entuk. Ngono ya, Kang? Heeh. Ning apa kira-kira Kencana Resmi gelem karo aku? Lah jare seneng karo kowe. Wis tak ketemu urung? Durung, Kang. Wo trondolo iki. Wah, lah kowe iki wis cilaka iki. Iki mung angen-angenmu to. Lho, angen-angene kudu tak lakoni lan kepengin tak lakoni. Lho lah iya. Wong sing jeneng ngarep rabi iki rak sing lanang wedok wis tepung wis kenalan wis penanan durasa tresna. Lah kuwi gampang le rabi. Lah kowe ketemu wae urung kok le arep seneng piye? Mengko nek Kencana Resmi ketemu aku tak kedepane. Kedep-kedep apa? Senengane kok werna-werna ning ngene iki. Jodoh pati ki ning kersaning Gusti. Iya, Kang. Heeh. Kanugrahan jodoh mati iki ora ning menungso sing nemtokke ning Gusti. Mbok menawa wis pinesti kowe dadi jodhone Kencana Resmi ora kurang dalan. Ning nek kowe ora pinesti dadi jodhone Kencana Resmi ya ora kurang dalan nggone ora bakal bisa gathuk. Iya, ayo mangkat. Ala apa nek dijajal? Dijajal, heeh. Terus dituku. Iya, heeh. Dijajal, ngelamar, nek kono gelem tak ragati. Tenan lho kowe? Iya. Iki gunemane wong tuwa karo wong tuwa lho. Heeh. Engko anggere Kencana Resmi gelem, kowe ora gelem ragat, titenono tak shotke kowe. Rekoso sak lawase. Kowe rasa tok nek rekoso aku wis rekoso selawase. Wis rekoso aku. Dadi wis rasa tok shotke. Ning kowe janji tenan karo aku lho, Kang. Iya, wis janji tenan. Ayo mangkat karo aku dalane menyang ndi? Wis goleki. Pertapan Cakrawala goleki. Mengko anggere ketemu gapura ana tulisane Cakrawala genah ngono kuwi. Sing jeneng papan ki wis ana tandane, ana tetengere. Ngono ya, Kang. Heeh. Nek perlu jagat iki dubengi. Kowe mabur, aku ambles bumi. Engko ora ketemu. Kok sik to? Kowe iki edan apa piye? Pertapan Cakrawala ki ning dhuwur bumi kok ora ning jero bumi. Nek kowe ning jero bumi padune kowe ngarep ngaso, ngenteni aku goleki ngono nek ketemu terus aku ngabari kowe to. Lho, agene paham. Kowe iki edan tenan kok wis ken biyen. Wis ngono ora, sing arep rabi sapa? Aku sing goleki ya kowe. Nek sing arep rabi aku, sing goleki aku. Aku tak ngaso, nek isono kabar aku jujuk goleki karo kowe. Tak golekane Kang Antasena. Ayo nih, kareng karo aku. Yo.
Pandita kang inarya wangsit miring winarata winangun talundagan marga lenggak kaya ula nglangi parandene anjuk wonten ing plataraning pertapan Cakrawala asri lamun dinulu ijoning gegodhongan liwat sesekaran ing nganggo darum sumarebak mangambar anapuk grana wekasana karya sengsem kang samya mulat nenggih menika ta warnane ingkang winastan pertapan Cakrawala nadyan namung sakyuping payung parandene kekuwunge hanelai sinten lenggah madyaning pertapan menika ta warnane Pandhita anyar katon peparab Begawan Dewa Kartika nadyan wis kladuk yuswa parandene mencorong cahyane katingalamun pana ing kawruh ngelmi guna kasantikan Sang Dawa Begawan Dewa Kartika ketitik handher mlabar sangganing para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung ing samya begambar mlabar parandene saminise saking pendapi awit wonten sawanipun priyagung nenggih Nalindring Traju Trisna Prabu Setija Buma Narakasura kagiajroning griya Sang Begawan Dewa Kartika dumrat sawanipun Sang Setija nadyan tambuh sutaning galih sigra medhar pangandikan mangkul jering pangandikan dening kababaring lisan
Tuhan sembah nireng ulun kapurba risang morbeng rat ing sahanane kang mereng kanang sihing tasih mawe buka sawagung kung mering delahan iwang kanang mamujweng murid cenayakeng ret Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng nuwun sewu. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Gladi wanuh gulang tepang. Nitik ageman ingkang paduka agem menika satunggiling nalindra. Sinuwun anak Prabu. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun teka rawuh wonten ing pertapan Cakrawala mriki anak Prabu Nun amit pasang Kalimantabi tinebine ngloduni dumawing tawang tuwang penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula apan kepala res kula menika ingkang renggani negaring Traju Trisna wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Setija Buma Narakasura. Oh ladalah Prabu Setija Buma Narakasura. Inggih, mekaten penemban. Wonten menapa dene jeng ngandika rawuh wonten ing pertapan Cakrawala sinuwun? Wale-wale menapa? Menapa leres kula sampun ngadhep wonten resanipun Begawan Dewa Kartika. Inggih, mboten wonten kalih kula ingkang namipun Dewa Kartika. Kepasang yugya katujuh inginu dene samangke kula sampun abenajeng kalian Begawan Dewa Kartika dinten sakmangke kula nedya nyuntak dhateng gegembolaning raos kula penemban nyuntak dhateng gegembolaning penggalih kados pundi anak Prabu wale-wale menapa estunipun anggen kula kedarang-darang wonten ing papan mriki menika awit pamuthaipun inggih menika pun garwa kula Yayi Haknyanawati penemban kawuning ngono sawetawis kula badhe cariyos bilih nadyan sampun mataun-taun anggen kula mangun bebrayan kelan Yayi Haknyanawati ewadene nggo dinten sakmangke menika kula dereng saged ngraosaken raos kridaning priya lan wanita tegesipun
kula dereng nate dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan dening Yayi Haknyonowati. Nadyan piyambakipun sampun kula sengkakaken minangka dados prameswaring Traju Trisna, ewadene anggenipun ngladosi dhateng pun ingkang putra Stija. Menika sajaipun sampun boten lahir batos malih. Saben-saben Yayi Haknyonowati kula caketi malinga sajaewa. Malah saben-saben kula caketi piyambakipun anebih mboten kepengin sesandingan kaliyan ingkang putra pun Traju Trisna inggih pun Stija. Bapak Penemban, lampaning kados mekaten menika ndadosaken sakit saklebeting manah kula. Ing atasipun kula menika nalindra wenang mangreh sagung para kawula sak negaring Traju Trisna teka gesang kula dipun reh dening Yayi Ratu Haknyonowati menika kala wau. Mongso kala ingkang sampun kula tetepaken lajeng kula nyaketi dhateng papanipun Yayi Haknyonowati. Piyambakipun kula tanting menawi sampun saestu boten tresna kaliyan kula. Malah kepara kula aturi walaka babar pisan karuwanipun anggen kula ngraosaken sakiting manah kula. Nanging sareng piyambakipun kula tanting kenging menapa boten purun leladi sak tataning tiyang bebrayan. Yayi Ratu Haknyonowati prasaja piyambakipun badhe ngladosi dhateng kula sak tataning tiyang mangun bali wisma anut dhateng kridaning priya lan wanita menawi sak mangke piyambakipun pengin dipun wayuh dhateng satunggiling wanita Penemban. Lho mangke rumiyin kula kok gumun ing atasipun ingkang kelampah wonten ing donya menika piyai putri menawi ingkang kakung menika kagungan garwa malih menika badhe sakit manahipun sak boten-botenipun tentu badhe murka. Awit sampun mboten setya malih kakungipun wekasan mengku garwa malih dhateng setunggiling wanita sanes. Lah kok ingkang garwa malah nyuwun dipun wayuh menika nalaripun kados pundi sinuwun kula piyambak boten mangertos. Nyatanipun Yayi Haknyonowati nyuwun dipun wayuh menawi kula saged mengku garwa putri saking Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang wangi Dewi Kencana Resmi piyambakipun badhe ngladosi kula sak tataning tiyang bebrayan. Mila Penemban sowan kula paduka Penemban Dewa Kartika wonten suka lelaning penggalih dinten sak mangke ingkang putra badhe kula boyong badhe kula wengku garwa wonten negaring Traju Trisna dados syarat srana Yayi Haknyonowati purun ngladosi dhateng jasad kula Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone dereng paripurna samoh imbal wacana kasare ingkang sowan wonten ing pertapan Cakrawala nenggih Bambang Wisanggeni ingkang nganthi ngraka Bambang Antasena minggah pendhaping pecraban dadosaken kagiat Begawan Dewa Kartika wau.
Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta oh Kakang Antasena piye miturut tulisan sing tak waca ning saknduring gapura mau iki pertapan Cakrawala. Ha nek ngono wis gek matur apa pancen bener sing lenggah kuwi Dewa Kartika. Nek penembahan Dewa Kartika cetha yen kuwi bapakne Kencana Resmi terus ditembung apa anane. Kok sik to? Sadurunge aku matur aku kok gumunmu. Lho iki Kakang Stija to? Oh iya. Aku njingik nang kono kuwi ngopo ya? Lho, aku ya ora ngerti. Wis ben ora apa-apa ora apa-apa, wis ben. Pokoke madhep mantep tekati. Iya, Kang. Nuwun sewu menika sinten? Teka rawuh wonten ing pertapan satriya lancur-lancur nem-neman bagus-bagus sedayanipun. Ingkang ngajeng sinten? Penemban nuwun sewu yen tak aku ora iso basa ora iso ndodhok. Oh inggih, mboten dados menapa. Yen takon karo aku satring Drepsila Geni, aranku Bambang Wisanggeni. Oh, inggih, inggih. Ingkang kondhang putranipun Raden Janaka menika to. Lho, wis pirsa, kula sampun ngertos. Nem-neman mriki sami ngudaraos sami ngrasani dhateng Raden Wisanggeni anggenipun kendel tur bandel. Oh, iya matur nuwun. Aku ya wis termasuk kondhang, Kakang. Iya. Ingkang wingking sinten? Aku Antasena, Mbah. Antasena? Heeh. Antasena? Heeh, Mbah. Anak Werkudara. Oh, sak ngertos kula anak Raden Werkudara niku namung Gatotkaca kaliyan Antarja. Kula kok dereng mireng Raden Antasena nggih. Wah, aku ya kok ora patek kondhang ning kene aku niku. Ngrekoso iki. Ora ana Mbak Simbah. Dewa Kartika ora tepung aku diterima-terimake mula sok golek jeneng sik engko lagi jenang. Oh iya, aku jenang sik nek ora jenang ngelih. Ha iya. Raden Antasena. Inggih. Anu iya, Mbah. Yayi Padhararja sak praptamu. Kakang Boma slamet tekaku, Kakang sembahku katur ya, Kakang. Ya. Antasena slamet tekamu Dimas. Kakang Bumbe, Boma ana Boma. Slamet tekaku aku ngaturke bekti ya Kakang. Iya. Ndak tampa Yayi penak nulunggumu. Wonten menapa Raden? Lah kok rawuh wonten ing papan mriki? Penemban, apa iki bener papan ingkang aran Pertapan Cakrawala? Mboten wonten kalih menika Pertapan Cakrawala. Yen ngono sampeyan ingkang peparab Begawan Dewa Kartika. Inggih Raden, kula pun Begawan Dewa Kartika. Lah dalah cocok Kakang. Wis tembung. Langsung wae. Di anak wedok apa ora? Tapek, langsung ngono kuwi wae, rasa dadak werna-werna. Nek kowe dadak nganggo isuan kula mriki sing basa kaya MC ae wis ora, kowe terus basamu ya elek. Iya. Simbah Dewa Kartika wonten dawuh Raden. Tekaku ning kene iki mung nuruti marang karepku. Karepe Wisanggeni nggonku pengin lan kumacelu kapi-kapi anyeti marang putri ing Cakrawala kang aran Kencana Resmi. Kowe duwe anak Kencana Resmi to? Inggih gadah menika anak kula. Nah, anakmu ingkang bakal ndak wengku minangka garwa. Nek entuk paringna karo aku, nek ora entuk sebabe apa? Aku mengko bakal matur karo wong tuaku. Yen wong tuaku ora cocok, yen aku duwe garwa Kencana Resmi, mengko aku rabi dhewe karo putramu wis cukup ngono bae wis sing baku aku iso sandingan urip karo anakmu Kencana Resmi. Tembungku iki tok tampa ya matur nuwun dene ora sebabe apa. Wis ngono wae, aku wong cekak aos ora akeh, santo ora iso basa sing daki-daki.
anakmu tak jaluk arep tak rabeni. Arep tak anaki. Oke. Gundulmu kuwi iki ngomong ngatur. Arep tak rabeni entuk apa ora? Nek ora entuk sebabe apa? Ngendika Simbah Dewa Kartika. Regat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngarga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos kemecap Sang Begawan Dewa Kartika. Gumarubuk tekaning Sang Hyang Walasata Kura ing kapandheganing Kenopatih Harya Sengkuni dadya geger madyaning mertapan. Kene tadur cetha-cetha. Tulisane pun Cakrawala pun gek ditembung anake. Anake tembung bapakne ora entuk bekekeng pateni beres. Anake gawa ngoten mawon ora sakokean ngomong. Iya, ning tak rembuke sing apik-apik. Oh, dirembuk sing ora entuk. Wales mono niku wong pekok. Woi, pun ngoten mawon, Man. Nek mboten di ngoten. Man? Mburine kaya Antasena. Ketake ha. Engko mulih engko. Mulih piye? Waduh, Dimas bengok-bengok ora weruh nek ana Antasena. Modar iki. Awi bali mawon, Man. Nika cah nom-nom teng mriki nika mesti do nglamar kalih kencana resmi pun. Nggih, Lesmana goleke sarkem mriko ra malah seneng banget. Dursasana iki cangkeme elek ora. Kowe iki senengane nek omong sak penake dhewe dirembuk dhisik engko nek mbok menawa entuk, wah cetha nek penembane mesti entuk wong wedi. Ning nek nganti meki-meki dadi gegeran sing gelut mesti mburi-mburi nika. Wah nika wong bontos-bontos, Man. Le omong hati-hati lho. Aduh, nek dadi geger kula ora melu-melu. Penemban Dewa Kartika, panjenengan sinten? Oh lho, urung tepung karo aku. Inggih, dereng. Wong sak jagat ki ngerti kabeh nek aku ki Sang Minulya Patih Ngastina Patih Harya Sengkuni. Lah kok dadi kowe ora ngerti karo aku cetha nek kurang jembar pengalamamu, kowe pendhita ning cupet nalarmu, cupet netramu ra weruh kana kene. Mongganipun badhe mestani kersanipun rawuh mriki menapa Gusti Patih? Kowe duwe anak sing aran Kencana Resmi. Inggih, menika anak kula wadon. Ngene, tak jaluk. Bakal tak boyong marang negara Ngastina dadi mantune anak Prabu Duryudana, kowe disengkakake ngaluhur dadi besaning Ratu Ngastina. Dadi besaning Ratu Gung Binathara. Ngono. Kowe pendhita gunung nek ora dijunjung derajatmu dening anak Prabu Duryudana kapan nggonmu munggah derajate. Kowe ming cedhak watu ning adoh karo ratu dina iki dicekcaketke dening ratu. Kowe ora bakal cedhak watu meneh ning cedhak Kamukten. Mula anakmu wenehna men dirabi karo Lesmana Mandrakumara terus kowe dadi besan ratu. Apa ora kepenak? Kowe ming pendhita nang gunung
pendapamu wae wis miring kaya ngene, nek perlu mengko nek kowe wis dadi besaning ratu, pendapamu iki diganti pendhapa sing gedhe, sing bawira. Omahmu ya didandani sing apik, sing becik, waton anakmu tok wenehke. Apa kowe njaluk ijol Mas Picis Rajabrana pirang gerobak, pirang prau kandha matura marang Patih Sengkuni. Mengko tak ijoli Brana Picis jumbuh karo sing tok karepake. Ngestina ora entek nek ming bondo ditawu tak kandhani Dewa Kartika. Apa kowe njaluk ditretes inten pertapan kene bakal kelakon. Apa kowe kepengin nganggo jubah kethu sing nganggo inten mesti bakal kelakon. Waton anakmu tok wenehake. Wis kowe gak iki kowe matura anakmu tok wenehke apa ora? Nek ora sebab apa? Nek iya aku matur nuwun malah babar pisan kowe tak kanthi nang Ngastina bakal sinengkake ngaluhur dadi besaning Prabu Duryudana. Nek yen kowe ora menehake tanpa dasar ming perkara ora entuk anakmu dirabi Lesmana, aja takon dosa. Aku ora ijen lho, Dewa Kartika. Ning aku nggawa kanca Kurawa, nek ming kon ngobong pertapan iki ora telung kedheping netra ora ludes dadi awu aja diundang para sata Kurawa. Wah, kewanen wae. Empun Man Boyo sabar. Dewa Kartika wani sing mburi nika wis menteleng mripate Man. Metu dhisik Nanti dur kula wedang. Sampeyan omonge ming sak penake dhewe ning kene kuwi sing temandang mengko ketar-ketir atine. Ayo mbok wenehke apa ora? Apa kowe njaluk ijol putri sing ayu-ayu cacah 40 sing isih prawan-prawan kabeh. Tak wenehke waton anakmu digawa. Lesmana Mandrakumara dirabi putra Ngastina. Kowe iso wangsulan apa ora Penemban? Nek ora iso wangsulan cetha anakmu entuk digawa ning negara Ngastina. Nek wangsulan muni ora dasarmu apa? Kowe kandha. Nek ora maton sing dadi dasarmu aja takon dosa. Pertapanmu tak obong dadi awu dina iki uga. Kakang Antasena. Piye? Kowe kok meneng wae to? Lah kon ngopo? Begawan Dewa Kartika wis ora iso wangsulan. Mbok yo diwangi mbok menawa nek ewangi-wangi mengko anake diwenehne rak yo kepenak to. Oh, sing arep rabi aku. Sing ewangi rak yo kowe. Emoh, aku ora iso perang kok. Sing seneng jotosan rak kowe. Ewangi ra. Ora ngewangi tegese kowe tegel aku ora sida rabi. Yo, ngewangi. Tak maju aku. Caca muntap lirik netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundar andir. Aku mbah sing wangsulan lho menika Angger Antasena. Putumu. Wigatosipun menapa wonten mriki nggih kula rembagan kean Begawan Dewa Kartika. Aku sing makili Dewa Kartika. Terus menapa ing badhe panjenengan ngendikaaken dhateng ingkang Eyang ing Plasa Jenar. Ngene, simbah metu apa tak tapuki cangkeme. Wis kuwi wae. Aku nek omong cobloko, Mbak. Bangane ngandar-andar ngendukur golek ukara kangelan sampean metu njaba apa tak tapuki. Nek sampean sing kene tak tapuki nek metu njaba entenono Antasena. Iso ngalahke Antasena boyongen kencana resmi. Oh, ngono. Piye? Piye? Agene kowe kaya iki ra iso wangsulan. Bareng ditantang ora? Ndang. Metu apa nang kene? Nek nang kene tak tapuki, nek metu entenono Antasena. Kurawa kon lumpukke sing digdaya-digdaya. Dursasana, Kartamarma, Durmagati, Citraksa, Citraksi, Durgempa. Dursasena kon ngroyok Antasena. Nek nganti iso ngalahke Antasena bemilange tangkep. Ya ngono ya, Mbah. Nggih. Metu apa nang kene? Tak metu mawon. Mangane ditapuki cangkeme rak malah ngrekoso. Raden Antasena kersanipun pripun? Wis simbah lenggah sekeca.
Perkara Kurawa ki pancen wong nasar, pancen pon Candala Budyangkara. Hambeke nesta. Nek ndi papan ming arep gawe kisruh, nek ndi papan ming arep gawe geger. Simbal Langgasing Prayoga, Kurawa aku sing ngatasi. Ngaten nggih, ha. Mangke menawi dados geger pertapan Cakrawala, wis to, kawula Cakrawala ora ana sing kesempyok ing aradan. Nek nganti ana sing lara gedhe tekaning pati, nyawa Antasena ijole, Mbah. Oh inggih, matur nuwun Raden, matur nuwun. Pripun? Entek atiku, Dir. Bener kowe sing wangsulan dudu Dewa Kartika ning Antasena. Kandhane kok ngeyel kok sampean. Terus Antasena ki maju ning ngarepku ki tak kira gunemane akeh, tirik-tirik ngono kae men iso dirembug sing apik-apik. Lah kok ming omong ping pindho. Neng kene apa metu, Mbah? Nek neng kene tak tapuki cangkemmu. Nek metu Kurawa kon tata-tata gelut karo aku. Kuwi ngono ki apa wong lanang, ngono ki apa wong bener. Lho sampean pripun saknalika ciut nyaliku. Aku nganti ndredeg keder kabeh awakku. Bareng tak pikir-pikir mbangane neng kono aku ditapuki karo Antasena luwung metu terus nyiapke Kurawa. Sing ajeng mang siapke sapa? Lha kowe barang kuwi ora sudi. Demen menjoto sirahe wae musuh Antasena sampeyan sak penake dhewe. Ha nek ngerti Antasena pun teng pertapan Cakrawala kula mangjak mriki wae moh. Ngrekoso gelut karo Cah Koclung nika. Nika nek gelut ra diaturan entuk bataku bandemke, entuk bata bandemke, entuk lemah sawurke, waton menang wong nika. Ning butuhe kowe gelut. Adi-adimu dipimpin supaya ngringkes Antasena. Nek Antasena ora iso diringkes, Lesmana nggone bakal dhaup. Anakmu lanang ora bakal kelakon pun, kajenge ora kelakon mbok ben. Lesmana niku rabi karo sapa-sapa sing wedok ya ora tau gelem niki ya mbok sumpah totoan pinten kula wani niku gagal melih kok mbengene iki. Lha gak kowe ngerti kula wis bola-bali melu lakon niki kok menan kok. Dapure ora mangkat to Kartamarma kon menyang kon gelut karo Antasena nggih. Nek tiba kula mengke gelem ya menyang, ora gelem ya leren. Ya wis sak karepmu le sak karepmu. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Punanggono magawe gelari wang-wang Antasena, Pakdhe Kartamarma ya. Kowe nantang Kurawa. Ora perkara nantang. Ning sok meneh
Simbah Sengkuni utawa makmu cilik kae kandhani nek ning ngarepe wong sing ora duwe mbok suarane ora kaya ngono kae nglarake ati. Dupeh wong duwe pangkat, dupeh wong duwe derajat, dupeh wong kurukan brana picis terus apa-apa iso dituku, apa-apa iso dijoli brana picis napa piye? Nek jane Antasena ora arep melu-melu Pakde, wong iki dudu perkarane Antasena. Ning gandeng suarane Simbah Sengkuni kaya ngono kae kok rasaku kok leh kusengit karo Kurawa kok saya ngigit-igit. Mulaku banjur sumbar karo Simbah Sengkuni. Kurawa ratok jak bali tak jotosi kabeh. Lho, kowe wani karo Kartomarma. Lho, sing ngomong ra wani sapa? Ket biyen ki Antasena mesti gelut karo Kartomarma ki, tau kowe menang. Dipikir mo. Lho. Mau piye? Ayo Kartomarma to. Mboyo Pakde ngono. Ayo Pakde Kartomarma to. Lah iya aku Pakdemu kok kowe wani karo Pakde. Pakde apa? Aja kok Pakde, Sengkuni kae luwih tuwa kae mbahku. Nek lambene elek tak tapuki sandal. Aku ora nyawang wong tuwa apa enom nek wong tuwa pancen pakarti sak isone dramakan kudu dielingke. Nek dielingke ra kena, dikasar nek cara Antasena. Wani karo Kartomarma tinjung akhirat nyawamu. Piye? Tinjung akhirat nyawamu. Nek pancen Pakde iso nyernake Antasena aku matur nuwun banget. Matur nuwun. Ning nek kosok balen sampeyan ora iso nyernake Antasena, ana wong tuwa tak pendhem urip-uripan. Wah. Sumbarmu kok medeni to. Ngene iki mung kari mental kok. Nek mentale kuat kowe, sumbare mesti saya atos. Nek kuat aku, sumbarku saya atos. Wah, pecah siramu. Wah, tak candak lak pitil siramu kanggo basket. Lho. Ngawur wae. Ayo dijajal. Yo, jajal. Tuku lho. Iya. Sore kok sumbar karo wong tuwa parat.
Tak kira ngejak Gojek karo anake dhewe. Bareng jupuk tumbak kowe sajae kok tenanan, Pakde. Diadaku tok tumbak nek Udu Antasena tumbus tekan geger wis mati. Ya, kowe Gojek ning dadi tenanan. Nuwun sewu nek anakmu kepeksa wani karo kowe. Kowe ora ngerti kridane Antasena, Pakde. Aku duwe sungut sing digdaya. Kowe kuat nadai sungutku iki, aku meguru karo kowe 20 taun, Pakde Kartomarmo. Ayo. Wah, wah, wah. Antasen. Wah. Mati we. Oh. Ayo. Cilaka man. Cilaka piye? Kula mungsuh Antasena. Dheweke iso tak tumbak dadane. Kuntal mundur bareng maju melih tumbake niku ora temama. Bareng ora temama teng awake Antasena kula coblos-cobloske mboten iso gawe babak kulit Antasena. Antasena ming dingkluk niku awak kula kaya disiram nganggo mawa bathok panase ora umum. Nganti gladran bingungi kula mundur. Kula semanggaken ngenten iki lho man mengan. Nah ngenten iki terus sing dingentenke waduh. Kula semanggaken. Ngapa kuwi? Ndelok ngayang-ngayang kok ming disuguhi perang. Ngene kuwi ngapa? Berjah kula man. Kowe ya di Nganake. nggih man. Alah. Panas teng awak. Coba sangu es kono. Mboten iso. Mboten iso teng awak jero niku panase ora jamak. Mbok dayane napa? Ning enten bathuke Antasena sing murup. Akik kuwi. Akik kok teng bathuk. Nek lagi usum kae sok nggo kalung barang kok. Ora ming neng bathuk kok le. Der. Siap. Arep perang ora? Musuhe Antasena. Wah, kelas belat niku, Mas. Kira-kira nek arep perang sing tok pilih mungsuhmu sapa? Jelas wong wedok. Oh. Aku ke wong tuwa wae gliyak-gliyak menyang le. Ha kok wong wedok. Antasena niku cah anak kula, Man. Nek nganti kula kalah kala Antasena ki pun kula bali teng wetenge ibu mawon. Boten saulip leng alam padang. Terus Kartomarmo mundur jarene jarene Kartomarmo ming dingonokne kuwi awake panas. Wis, kowe arep piye? Mar maju apa? Nek mboten maju icin wong kula pejulit. Ah iya. Nek maju mengko nek dingotenke awake panas. Wo berarti kudu nggawa budlek. Heeh. Oh, begitu awak kula wis kemlengseng dombane budlek mesti mali meneh gelut meneh. Ah, kene ndek ide sing apik. Mangkat kono Antasena Pakde mudul mogatine pancen bica cenana le aja ming cing cilik-cilik cing gelang cenana.
Pakde Durmagati. Oh. Mrene ngopo? Beluh gelut. Karo sapa? Karo kowe. Wani po? Wo tulah. Nek pancen wani ayo, kowe apa aku sik sing tekaning pati. Ula aja tekaning pati, nek tekaning pati tenan sida gelut. Gelut sik lagi tekaning pati. Oh ngono. Kowe apa aku sing ngantem? Manut. Nek aku engko ndak rampung. Sebabe tantem pisan mesti mudar kowe. Mosok. Jajal wae piye? Ah, ora percaya. Mosok ana wong ngantem pisan langsung modal. Aku sik sing tuwa. Nyo. Semplok jajamu. Nyo. Kloso ora? Ora. Wih, dia anak apa niku? Modal, kowe modal. Nyonggon mburi nyo. Modal. Gawa minyak kampak ora? Bajigol. Dalane tukang pijet asem. Karepku lek ku ngantem pisan diolesi minyak kampak men pegele ilang kabeh ngono lho. Rasane men oh, cetan kowe ya. Pakde Durmagati dianggep sak penake dhewe ngumen modal dening aku. Belajar apa? Nggawa gaman. Gah, lah sudi kowe lah nggo gaman aku nggo gaman. Ayo, aku wae balesen. Nek pancen kowe iso gawe gletak Pakdemu Durmagati, aku megulu karo kowe 7 dina 7 bengi nang nggonamu nyecep ngelmumu no, Antasena. Piye, Dur? Selesai. Selesai piye? Antasena tangane man kaya bego. Ngantil sila kula tisis nganten niku pandangan ilang semua. Peteng. Kuwi jenenge semaput. Mboten wong kula cek kloso. Oh. Duan candak rambut kula cek dijokke set duantil nganggo tangan temen sak kayang-kayange. Niki untuk kula boten, Man. Oh. Oh iya ngono kok. Nggih. Bedel pinten, Man? 1, 2, 3 no. Aduh. Bles. Glecak candak rambut kula duntel banteng sidlen. Lagal tanging sikile Antasena gajur rai kula ties. Mesakake. Kula ora apa-apa, Man. Oh iya wis. Kula crita niki. Ya, ya. Baleng wonten iki candak sila kula cek blesek kile masuk. Sing ngantem Antasena. Oh, ning Sena niki. Oh. Ulang nganggo onta. Tonjo tangane semene. Ayo, mundur kono. Asem. Lekane al gleleng malah kalah. Jens. Pancen wis pinesti kok dilatih Sang Maha Kuwasa. Durmagati ki iso menang kalau copo-copo wis jan man manula ono dalang sing keblingel apa ya, Man? Piye? Ora ono dalang sing keblingel ya. Keblinger piye? Sekali-sekali pentas ngoten lali kula menangan ngoten lho. Atene ra tanggap nguwong ora. Kuwi jenenge bunuh diri ngono kuwi. Oh ya mbok menawa ndonga ngersane Gusti. Mbok menawa enten ngoten lho. Ah ya ora ana ora. Selak kepengin selak kepengin gelut. Oh. Mungsuhe Antasena. Tenane. Tenan. Sesak gedakan iki nek nganti
jagone Kurawa sing jeneng Citraksi ora iso ngalahke Antasena. Lulu wong kula kukut jagat kula. Oh iya. Mang tonton, Mang. Wah, ketok gagah. Nggih. Sesampeyan ampun teng riku ndak nutupi. Oh nggih. Nggih, Ndara. Kuku kula tantangi. Ya. Antasena. Anakku ngger Antasena. Pak D Citraksi. Oh. Arep ngopo? Ajak gelut po? Nenek kowe tak kena tak prenggake becik, kowe mundur musik anu. Mumpung durung ketemu aku. Nek nganti ketemu aku, kowe padha karo ancur uripmu. Nek Karto Marma Durma Gati Swatama kena tok anggap enteng. Ning nek Citraksi aja tok sawang mata sebelah. Nek wani rene Pak Dewi ora aku ki ngomong. Tanganku wis gatel iki tak nggo nganti lias. Waduh. Dene, Dos. Ibu kula tak mboten sah maju. Kula tak ngaso. Lemu akon wong tuwa nang mburi ki mau ngopo ya? Hah? Lemu akon wong tuwa pindah mburi ki mau ngopo? Kok bareng weruh Sumbari Antasena kok dadi kowe miris kok merono. Ming arep melimpil moh perang cah kae. Cit. Lah kok isih makan iki rek. Loyo. Gusti Patih sareh. Aja mbok pisah menungso sing aran Antasena arep dikrocok gaman dening para Satakura aja mbok pisah penemban. Nek ora tak untapke nyawane ndak gelelengan nggone urip ning alam padang. Nuwun sewu Gusti Patih, kula aturi sabar, Mergi menapa menika mangke menawi namung kinarya berdondi mboten badhe wonten kerampunganipun. Menika wonten kerampungan awit saksampunipun kula nanting dhateng anak kula. Bilih sinten kemawon saged mengku garwa anak kula mboten ngemongaken para nalindra satriya nadyan wong papa riman ngulandara upaminipun jalma wanan. Badhe saged dipun ladosi anak kula waton tiyang menika kala wau saged ngaturaken pepinginanipun anak kula sumurep wujudipun setunggal senjata cakra angka kalih cupu manik gambar jagat
menawi saged ngaturaken menika badhe dipun ladosi dening anak kula Kencana Resmi Gusti Patih. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winah ya wingasepi sumimpen telenging kalbu kong weladalah manten lanang kudu bisa ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat mila mekaten Gusti Patih. Ya Penemban, aku njaluk pamit tak matur karo Kakang Penemban Durna Mendikupaya piye carane supaya ngaturake pepanggil loro mau Penemban. Penemban tak aturi supados ngambali pangendika paduka Penemban. Temanten lanang kedah saged ngaturaken menapa? Wujudipun senjata cakra angka 2 cupu manik gambar jagat arat angger stija Bumarkasura. Senjata cakra kaliyan cupu manik gambar jagat inggih sinuwun setija nyuwun pamit Penemban. Wis rampung lakone. Lho. Rampung piye? Lho, rampung to? Iki aku ora kelakon daup. Buktuhe wis rampung Kencana Resmi dipek Kakang Boma. Sebabe temanten wedok njaluk kepengin weruh wujuding senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Kowe rak ngerti dhewe to, senjata cakra kagungane sapa? Siwa Ndarawati kuwi bapakne Kakang Stija. Cupu manik gambar jagat kuwi ana ing Sapta Pertala kagungane Ibu Pertiwi kuwi ibune Kakang Stija. Tegese sing entuk Kencana Resmi dudu kok wis anggeni ning Kakang Stija. Wis yo mulih yo. Kang, ayo mulih. Kok sik to, durung bubar filme kok mulih. Dirampungke sik. Dirampungke piye? Wong nyatane aku kalah ngono kok. Yen upama aku mau nantang adu landheping pacul jebul sing landhep dhewe pacule Kakang Stija. Tegese Kakang Stija sing bisa ngukup marang Kencana Resmi. Ya ora. Wis ora apa-apa, aku ora lara ati kok. Ora lara ati kok raimu pucet. Mbok ora sok nyingitke karo kahananmu dhewe. Kowe gelo to? Ya ora. Gelamu malah yen perlu tak hitung setengah mati. Mergo apa penjangkamu dhaup karo Kencana Resmi tak ora kelakon. Wong arep dhaup ora kelakon ki wo gelane tekan mati lho ni. Arep kowe ndek bojo meneh, ning nek sing tok gadang kuwi Kencana Resmi, kowe nek karo Kencana Resmi sak triraman ngono bojomu lali. Utawa kowe lali karo bojomu. Mula nek cara aku iki kudu kelakon. Lah carane piye kudu kelakon? Weh lah ana aku kok kowe iki bingung to. Iki ki menyelesaikan masalah tanpa masalah. Aku padha karo penggadaian tak kandhane. Hah? Wis to, manut karo aku. Carane piye, Kang? Carane ning ngene, kowe kudu gelem nek nggon marep rabi kuwi dingerteni wong akeh. Aja ndelik-ndelik. Lho aja ndelik-ndelik. Aku mau nek nganti dingerteni wong pirang-pirang, aku njaluk dingerteni wong loro wae. Sapa? Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Lho, wigatine ngopo? Lho kae iso digunakake. Kakang Garwaca kon nyilih senjata cakra, Kakang Antarja kon widaya golek cupu manik gambar jagat. Ora bakal kelakon kalah karo Kakang Stija. Sik to nyuk. Sengit aku suwe-suwe. Iya piye nyet? Lah, rak bales to. Aku wis ngerti kok. Kowe nek karo aku ki mesti ngono kuwi, nek aku nek kelek kowe mesti gendeng nek kelek. Ya ben wong padha-padha petuke kowe kok. Wis, aku tak ngundang Kakang Garwaca Antarja entuk ora? Entuk wae nek iso ngrampungi karya. Nek ora iso ngrampungi karya aku uga dadi adine Kakang Garwaca Antarja. Ya nek pancen niate kaya ngono sakarepmu, ya wis.
Tak undange. Lah ngundang piye? Lho tak SMS-e seneng kowe. Nomere? Nomere sapa? Nomere Kakang Garwaca piro? 081 terus kosonge ping 8. Ora tau metu babar blas ya. Ora tau metu. Wah. Jitu ya ora metu. Ora. Kowe malah rembug apa kowe? Wis gek ndang cekak-ceket aku nek jagongan karo wong rada kurang iki wegah. Aku nek jagongan karo wong kurang saun iki ya moh. Mula tak cobane tak semedi. Waduh, Antasena kok semedi. Wah, ngece. Deloken lho nek ora percaya. Coba kaya ngapa? Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Oh, matek aji pameling. Nengge Raden Antasena cumara saking Dirgantara milah blegak saking bumi ingkang raka kekalih Raden Gatotkaca tuwin Raden Anantarja. Wong ra tau tapa kok etok-etok semedi, ora mandi. Endi Kakang Garwaca Anantarja jarine teko ki endi? Ora ana wong tak slathak sirahe suwe-suwe. Kowe iki senengane maido gawe mangkel atine wong tuwa. Lho, aku ora gawe mangkel, ning sing dadi bukti nyatane endi wonge? Kowe noleh. Noleh kon ngapa? Noleh lho. Tak sawuri lho. Iya. Oh lah kok nek nesu kok elek ora. Lho. Kakang Garwaca. Iya Dimas. Kuwi sapa? Iya ngono kok njur nesu. Aku nek mutung kowe rabi karepmu ora karepmu lho. Ora aja ngono to Kakang, aja mutungan. Wong kowe kandhane Kakang Garwaca. Iya Dimas. Kakang Antarja. Iya Yayi. Ana apa Dimas Antasena ngundang karo aku? Tak kandhani ya Kang. Iki sik Sontoloyo iki arep rabi. Kuwi apa penak ngono kuwi wis ben. Sapa? Sontoloyo sapa? Lho iki wis anggeni. Dimas wis anggeni arep palakrama. Iya. Ning nek tanpa pambiyantune Kakang Garwaca ora kelakon sebabe putri sing digayuh njaluk temanten lanang iso ngaturake pepinginane temanten putri. Apa Dimas? Senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Lah, Kakang tak aturi rawuh mrene iki dum gawean. Didum piye? Kakang mlayu sing banter, mabura sing banter ndhisiki Kakang Setija sumaning negara Ndarawati nyuwun ngambil senjata cakra nggo rabi wis anggeni. Senjata cakra kuwi dudu pusaka baen-baen Dimas. Yen Kanjeng Prabu Ndarawati ora ngeparengake, Kakang ngamuk ning Ndarawati. Lho, aku ngamuk ning Ndarawati. Heeh, wis pokoke awur-awuran ngono wae. Ora diparingke wa, aku ngamuk ning Ndarawati. Engko rak wa Kresna luluh. Nek ora luluh ya wis gegeran sampean ya kudu ngamuk tenan. Nek nganti dadi dukaning Kanjeng Ndarawati aku ditibani senjata cakra. Nek belani ro adi ki aja ngrembug perkara ditibani karo ora. Nek kowe ora niat belani adimu wis anggeni, ora usah sago. Nek niat sago, aja kok lara. Mati diwujuti iki belani sedulur. Oh, cepede doan iki. Ayo ora? Iya Dimas. Sago mati ora? Sago. Kowe seneng ora wis anggeni mukti? Seneng. Seneng ora wis anggeni palakrama? Seneng. Mangkat. Mangkat di Ndarawati kok tak takon. Kloter kedua sini. Kakang neng Sabta Pertala. Kon ngopo? Nyuwun ngambil wujude cupu manik gambar jagat.
sing kagungan Ibu Pertiwi. Dudu gending lho iki. Ibu Pertiwi. Mun ming tok wangsuli Ibu Pertiwi. Gah aku. Kuwi mapane ning Sabta Pertala. Carane manut. Pokoke cupu maneh kudu tekan tanganku. Tangane Wisanggeni men Gusti Rana dawuh. Nek ora kelakon, aku ora sudi ngaku kakang karo kowe. Wis ge ambles. Wis ge ambles. Iya Dimas, wah kongkon kok meksa. Mangkat to Neno? Mangkat. Ya wis ge wis. Rampung-rampung. Iki nek kongkonan karo kakang-kakangane kok jiat ben. Kae iki nek ora dingonokne ndak ora rampung-rampung. Ning kowe seneng to? Kelakon, ya ra. Ya durung kok. Lah ya durung nek wis ana trontong-trontong wong budidaya supaya iso kelakon. Lah iya. Yo, ndonga karo aku bareng men Kakang Gatotkaca Kakang Turjo iso ngaturake senjata cakra karo cupu manik gambar jagat. Nendi? Ayo golek papan sing sepi. Nendi, Kakang? Manut nang jero bumi po. Kowe tak jak mlebu jero bumi men keplepeken, men mudhar kowe. Hama, ayo mo ya golek ning dhuwur wae ning sing golek sing eyup sing kepenak dinteni satya loro. Iya, ya ayo Kakang yo.